Lah piye? Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah pas jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mek arek njumputi ning sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja. Seneng ya dipan. Dipan sakmene ngembleki kowe kuwi apa piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan. Dipan Adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, Iya. kalau dua berdua. Oh, kalau besar berdua kok berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ramong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan ini lucu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal loh, saya tekan esok Loh, aku ya tekan esok tekan omah. Lah iya wong wis kok kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. rada-rada muncrat e. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya mek ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ora kowe. Ah nek kuwi kenyataan nek. Iya, si Anting mau lagi pisan lagi Acarawe nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar sumene. Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo, Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi-endi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi-endi. Wah, Kaya tau weruh wae. pengen meru apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk Bahasa apa tah? Ora iki bahane apa? Mbah. Angel lho. Karang le omong wipaton teng pecopot kok mung Critake nggih. Nek wong lemu, kurak mesti kaine kudu amba. Embangane ukuran, copotke spray, bolong tengah, kebleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. bareng dienggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. Ora nek anggo spray mau, jenengan barang iso katut mlebu ya. Modar Ora. Arep wangsulan apa kowe? Itu terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk. modar ora kowe. Wis ora iso wis ra mampu. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Kayak kekati kok bengi iki. Man. Bojoku agak besengut ya kok. Lah iki ki arep ngopo jan? Nang kene diwarai. Wah. Mbok yo wong wis ora iso piye-piye kok mbok yo ngrumangsani sik. Iki dienggo conto Mas. Lho, aja kaya Mas Yono wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Lah piye? Tiru sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek. Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodoh guru iki. Rasah nangis. Lah ya aku weruh rupamu dadi nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye to? Seneng otak ganti
sembah nuwun. Ya. Wah. Wis dibuka swasana ning Limbukan no. Sowan menyang endi? Sowan ana ing lapangan Klampok nek ora kleru. Ya. Penyane Bapak Lurah saka pemerintah Desa Mbrosot Ya, sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe supaya mbengiki sowan ana ing lapangan Klampok ora ning bale desa. jarine ora bakal muat menampung wong delok mula penonton mula dipindah ning lapangan kene. Ya, ora dadi ngopo. Ya, ujube ya pancen apa jenenge iki bersih desa lan utawa bakal miwiti wayangan sing bakal dianakke rutin saben taun dijangka dening Pak Lurah. Oh, ngono. Ya ora kok awake dhewe terus nanging dalan ki ya pirang-pirang mula diratani. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Tur ya ngono kuwi gumantung karo masyarakat kok, no. Ya. Masyarakate ngersake sapa ya awake dhewe nek didhawuhi meneh ya matur nuwun dene ya engko genti liyane ya alhamdulillah. Ya. Ngono ya. Mula luar biasa mbengiki gelar seni sing wis diadani beberapa hari sebelumnya. Lah wayangan kepeksane pancen ya rada kliwat dinane mergane nalika semono Pak Lurah rawuh ya rada nyrepek. Ya. Mula entuke dina ya entuk dina tanggal 4 iki sing sela. Iya. Ya wis ora dadi ngopo Mak sing baku iso sowan neng Balai Desa Mbrosot sarta iso panggihan karo para kadang-kadang pepunden pini sepuh mitra kawruh sing padha lenggah ning Mbrosot kene. Lah iya pancen ya kaya ngono. Lan iki dipapanake ning lapangan Klampok. Terus iki awake dhewe didhawuhi nggawa sak komplite kabeh no, sak panggung tenda gamelan wayang sound system kabeh saka awake dhewe. Wis pemerintah desa wis ora kepengin kerepotan anane ming delok karo ngliwet. Iya. Mula awake dhewe wajibe ya kudu ngaturke panuwun. Ya, pancen ya bener. Tan bengi iki dirawuhi bintang tamu loro. Ya, bintang tamu. Aku le maringi dawuh ya lagi beberapa hari kepungkur mangke ditambahi Pak Seono karo Den Bagus sing ngarsa. Ya. Kowe mau kok bintang tamu loro sing bersebelahan ki piye? Ayo saiki bintang tamu iki arep jodohke sapa? Wong saiki nek do golek jodoh iki gonta-ganti. Ya. Biyen Den Bagus sing ngarsa senengane nek ngejak Mas Garing Rakasiwi ora ana, Den Bagus sing ngarsa isih. Iya. Ayo apike digawe ora ana. Ha iya. Ayo senengane kowe iki natoni dhisik kok ya. Ya diaturi jumeneng nok Den Bagus sing ngarsa iki mbi karo Mas Seono. Ya. Mas Seono ku ya ora kalah senior karo Den Bagus sing ngarsa. Biyen ya dhek ya malang melintang ning apa jenenge iki? Hutan belantara. Iya. Iya, ngaturke panuwun. Jumeneng kabeh wis. Heeh. Wah, seneng. Waduh. Saiki mundhak nganggo bros barang iki lho. Mergo melu aku tak ragati. Wow, wis tak tukokke ora ming bros. Karo lurup sak ngorine barang wis tak tukokke. Kuwi kanggo persediaane Bagus sing ngarsa. Urung-urung kok nyandak pati. Lho, pati ki hake Gusti. Sing marahi mau Pak Lurah. Hah? Aku ki lurahe sapa? Lurahe kene rencanane taun ngarep dalange tetep Mas, nek tesih urip. Ngono kuwi. Oh. Lah dadi aku nular omong ro kowe. Oh, ngono kuwi dadi. Nek isih urip aku ya takon Mas Eno. Ketoke sikik ngarsa ngono kan. Ning kowe rasah layat. Ora. Wong kowe ning ngarepku. Heh. Ah ning ngarepku ning ndi tetep isih ana. Masih ada. Sih ana. Iya dong. Waduh. Ya meng karek siye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, elah. Saploke lara meh mudar saiki tambek rek. Aja. Iya. Lah ra ngerti iki fakta. Fakta piye? Fakta, Mas. Setahun ra iso ngopo-ngopo. Sapa? Seono kuwi. Ah disantet iki kok. Lah Arek iki ora. terus kondang. Oh. Ya ta? Ning arep kondange dadak nyantet kowe. Nyantet tegelan iki.
Ning tak tulungi wong nyatane ning rumah sakit ya tak ragati. Bareng iso ngadeg, terus tak goleki gawean ning nggon toko cat ya lho. Sing gantine balon ngene-ngene kae lho. Ah, isane ming ngono kuwi. Wer ngono. Biasane nek wong elek iki mah ngelek-elek kancane sik sing apik. Heeh. Sampeyan kok lek rada rene lho. Stage-nya di depan. Jejer iku mawon, Mas. Hah? Gek ketok kembar. Karo sapa? Kok kembar? Ayo karo sing padha. Oh, mosok selan. Ya, iki acara apa, Mbak Mden Bagus sing ngarsa? Wah, wayangan begini iki. Ayo wis ngerti wayangan kaya ngene ketoprak. Mbok sing logikane iki dong lho. Iki merti desa. Iso. Desa Brosot. Brosot. Kenapa disebut Brosot? Wah, iki anyar iki. Angel iki. Saged mboten Mas Nen? Aku ora iso. Ora anyar kok. Ora iso nek Napa niku? Tak takoke piyayi kene sing ngerti. Iya. Oh, ku ya padha ae ra iso kok sih. Oh, ya ngerti. nek ra iso ditekokke. Brosot ki padha karo brojol ngilang. Oh, ora. Mergo mbiyen ana piyayi kene tukang nambani nek dibayar moh. Oh. Nah nek arep dibayar malah ngilang. Oh. Beda karo dalang. Piye nek dalang? Nek dalang nek rung dibayar rung mulih. Hah? Loh, mergane ngenteni selo penonton. Ya ora ya apa dalang yak-yakan rono-rono ra ya ora. Dadi wis tancep kayon medun tetep rung mulih panitiane pundi niki ngono. Kuwi terus rung bayar. Oh nek bengi iki tertib. Tertib bengi iki mau Bapak sapa jenenge iki sing ngasta dadi bendara terus nyedaki aku. Sakniki napa minjang sakniki. Oh. Jebule ra tertib ngarsa. Ora kuwi, kok sakniki biasane benjang. Aninge bintang tamu to, ngangge. Biasane sinten ngarsa. Nika nek ora dikeki saiki, tekan esuk-esuk ngintil kula aku ya. Sorry aku nek ngintil kowe wong aku wis dilunasi minggu wingi kok. Berarti saiki mung kari nyambut gawe tok. Sing cilaka kula. Tapi Ale ngabari iki. Lho, kayak kepiye? Kowe wingi tak jak piye? Melu ngisi acara limbukan. Apa tak jak golek duit ora to? Oh ya ora. Lah ya. Ya wis, dep-dep kena nggo tukon banyu, heeh wis. Dadi wae adus dhewe ngono. Senengane kok, Dok. Ora ngrembug kok ngono. Awake dhewe iki ngrembug nglipur para warga ora ngomongke kaya ngono. Sing perlu dilipur ki kowe wong nasibmu ketimplak-timplak. Ngono. Iya. Piyayi kene iki kondang ken biyen ki kesejahteraane apik. Sapa to lurah? Aku kaget kok. Jebul Yuli lurah iki. Aku ya ambian ki kancaku kok. Aku rak tekon, "Jul, Ndes, Ndes." Aku ya ngono. Wes. Engko sik karo lurah kok ndes. Kowe ora ngerti sejarahe. Ngopo to? Kancaku kok kuwi Yuli iki. Anu Pak Lurah ki mau. Pak nggih, Pak Lurah iki sapa Ndes aku. Aku kowe kuwi. Aku ora percaya. Aku tekan anggen niku kok iso dadi lurah kok. Edan. Lah kowe ora ngerti sejarahe kok. Kok piye? Angger ana sing arep jago ro dheke diajar. Dadi yo jago dhewe dheke lagi dadi. Ning yo ora. Ayo aku yo gumun wong kaya ngono kok dadi yo. Ah, ra iya ta. Nah aku malah ora apa-apa. Piye to? Nah aku ora apa-apa, wong kaya Pak Lurah. Saya mau Pak Lurah Yuli. Yuli. Kaya ngono ku ora apa-apa. Sing penting panjenengane seneng karo budaya. Ambangane lurah apik-apik ra tau nanggap wayang. Apa? Ngopo? Apa? Apa meneh ora nanggap sehono? Lho, tak dukke. kelurahan liyane iki ya do nanggap wayang ning dalange dudu kowe. Oh, ora ngono. Ya wis apik kuwi ya. Wah, kowe iki cilaka malah. Tegese apik. Malah ya apik iki piye? Pemerataan. Oh iya, apik Bar dalang nom-nom, ada terus ajaran. Iya. Terus enom sing rada apik. Ngono kuwi. Oh iya. Kowe ra katut kok. Aku le nawake ya sapik kok. Dalang niku Alung Kisena. Lah iya, penontonnya kathah. Kathah. Dalange apik mboten? Mboten. Ning larang. Ngono sing penting. Lho ndak moncer ngono lho. Iya. Ngono to. Timbangku dalang apik ning murah, kok ming nanggap wayang sakmono. Mbok seno. Sing larang. Larang. Ning elek lho, elek ning kok. Elek. Elek ning larang. Nah aku ya setuju. Mergo aku ya kerep dijak. Tulung aku dijake sisan ngono. Ra ngono. Oh engko ora ndremis kok iki. Aku wani muni ngono tenan. Wis tak gawa lho Dite. Ora apa-apa.
Wis ikhlas. Ikhlas aku wis ngontakle boncengke kowe. Montore ngetano kok. Wis jelas 3 sasi urung tekan nggonku aku. Oh, malah ngancam sesuk ora tak jak kowe. Ora usah dijak padha-padha ra pepayon kok ngejak. Oh iya, Ding. Lali aku. Angel kok. Lah wong dhewe sing diundang re. Lah iya mangkat dhewe-dhewe bae ya sih. Ora ngono. Golek bintang tamu ki janjane wis bola-bali. Bola-bali. Kabeh do kebak. Kebak. Sing selo ki ming seono karo aku. Iya. Ah soalnya aku ki nganggo istirahat kok. Oh. Aja ora payu kuwi kok. Aku dagel kok ben-bengi. Heeh. Kuwi ora apik lho, Mas. Ha iya. Tumrap sing ora diundang. Kowe kok lera diundang karo ngundingi aku. Lho. Gerak refleks. Waduh ngerti gerak refleks barang. Apa? Elisa ki ure. Iya. Kok yo langsung ndumuk Elisa. Ayo milih to. Elisa ki sik endi? Sik endi? Oh. Apa lah wong kerep dijak kok. Ana ra kerep dijak ya ora hafal. Nek kowe ora kerep dijak ning nembung. Nembung alus ki ngono kuwi. Sing penting nggon alus, Mas. Nek bab nembung ki harus. Apik kaya ngopo ora dingerteni wong ya ora ditanggap, Mas. Kaya kowe kuwi lho. Ora. Kowe iki mrene sing ngene lho. Kowe iki ngrene iki sik ngejak aku dadi malah ngelek-elek aku. Jenengan. Soalnya nek rupa elek kok dapekke aku ndarani fitnah. Oh apik. Ki menjunjung derajatmu lho, Mas. Wah iya iya. Iya ta? Iya ta? Matur nuwun Bapak. Ngono kuwi. Ngenengke. Iya. Nek ya pancen kudu jodoh iki golek ngono kuwi kok. Lho, iya Aku nek jodoh ming padha ora duwe penemu liyane iki ming Lah iya. anu kok terus perapatan apa sing mambu pal-palan ngono ya kok. Susah. Pokoke waton teng jleblung. Nek padha ya ben. kuwi ora apik. Ora apik. Lah arep milih piye wong padha kok? Ya ming pengalaman sing wis-wis, seronto tak jak mati, gareng tak jak mati, waluh tak jak mati, saiki aku ngejak kowe. Ya ora apa-apa. Ini yang penting kan nama. Nama itu membawa harum namanya. Piye ngomong piye? Angel. Malah bingung aku. Ayo, ajare kowe guru ning gene SDM ora nyandak. Bathara guru mah ya do nek-nekke Bagong. Ayo. Kowe ya meh waton ngelokke kok. Ha iki nyatane rada ngomongane si ana. Dadi arep Sing iblis cangkeme dheke kok ngomong sak sae. Piye mau omonganmu piye? Omonganmu piye? memperharum nama itu. Sehono. Piye-piye nang ndi ana ta? Ora. Nek kowe Gus, kuwi dur-dure kortikus. Lho, kowe ora ngerti kehebatane tikus? Wah, kudu ngerti kowe kudune. Kowe kudu ngerti kowe. Piye Mas? Piye? Tikus ki mlebu bolongan cilik wae iso. Heeh. Sapa sing duwe bolongan rene tak cobane kene. Ayo, mlebu aku san. Ayo leng tikus. Ayo leng tikus. Rumangsamu apa? Leng tikus. Ha gene kok kowe kok ketok. Apa leng marmut kowe cilik kok? Lho aku cilik ya sedeng, gede ya sedeng kok. Oh ya syukur kowe lentur. Elastis. Heeh. Ora kok lentur ati yo gragas. Ya ampun Pak, ampun. Lah kowe kok wedi wis. Wedi. Wedi nek ora dibayar den baguse. Oh tak bayar, kowe ora dibayar kae tak bayar asal. Ayo mana doben no. Ora apa-apa. Seneng. Seneng. Oh, ngono ra wurung. Ah dijak iki mboe. Ya. Kok mboi piye? Rembuke piye kae? Jare nang nggonamu. Ayo angger jujur tak kayang kowe. Ora. Tak gawene sing kowe luwih muncul. Oh iya. Antar sik apik. Rembuke piye rembuke? Angger tutuk mik kowe angger. Den, karo aku Den. Oh. Nek kene Gus. Den, selora kowe wis purang-purang nggur tak jak kok ra iso. Aku le njawab ya penak. Bener iki. Bener tak ngono kita. Asli ngono kuwi ya, Pak. Ngono kuwi. Dadi kowe bola-bali tak jak kok ra iso ngopo? Ha kowe ra cetok Den aku ya ngono. Ah nek iki asu nek iki. Aku ra Sik to. Sik. Lera cetok iki lek HP-mu drop-drop. Oh ya. Urung jelas kok. Urung jelas. Dek le omong cetha kok muni ra cetha ayo. Lho, mergo drop-drop. Oh, drop-drop. Terus nek
ngono, sorry aku ora sida misuwi kowe. Ora wong lambene ya lambe misuh. Ngono kuwi. Terus tanggal iki sagura, saged enak. Melu ngisi. Kok tak anteni gek pira kowe kok ora ana. Gek pira ora nganggo pira-pira kuwi kepiye aku? Apane kuwi? Sesuk tak ning nggonmu wae iki. Iki tetep manjer ya kan. Apa ning nggonku kok. Ah iya. Iki sesuk bahane apa ya? Iki ya. Acetha werung kok bahan. Aku wingi ra ngenei dhuwit kowe apa? Rumah samu ngene ora? Sing wong wedoke sapa kae? Bojoku. Ah tak nehke dheke. Wah kok ra omong. Lah bojomu pira? Aku gek sing nomor pira? Nomor 8 wong kok tak nomori 8 tok bojoku ku. Oh. Dadi 8 kae iki mung siji kuwi. Siji ra apa-apa. Ayo bener wong kowe. Aja ta? Wong gulamu ya dhuwur wis iso ngopo-ngopo. Bojoku ku ora seneng ngapusi. Ah iya. Nek dinehi ya dinehke, dikandhake. Bel ngarso kae pelit ya ora, kur kahanan kae iki. Kae kahanan agek ra duwe cethil, lah nek duwe wis util. Kowe aja ngilang-ilangke wingi. Ora tak ilangke nek kowe. Langsung tak nehi 7,5 yuta nggo kowe. Kuwi manjer. Ngono. Kok kowe nggo pitku kae? Lah 7,5 juta apa sok dagelan kaya ngene 7,5 juta? HP cilik gone anak kowe digawa. Lah bandamu anane ya ming kuwi sih. Wah lah dedaya lah aku ki deduwen wong resik kok. Lah kene wong ya tas keli wong lho digoleki resik. Hah? Resik. Resik bandane apa resik tingkah lakune? Ya nek iso tingkah laku. Kene bondo ki ra alangan. Nek resik kuwi mau. Wis ngomong kowe kuwi melarat ngono ngopo to? Iya. Aku wingi nek banjir ning nggonku ki aku seneng kok. Iya. Tak kelekke kowe. Tenan. Ora Mas. Jijiki kok banci. Kowe engko metu kono apa kono Mas? Mbah, ora urusan. Seneng aku. Kok saya tua saya elek. Kok suwe-suwe jijiki to iki? Den baguse kali Mas Riono. Ya iki anu panitia saking napa jenenge Bersih Desa. Bersih Desa. Ya nyuwun lagu Bersih Desa. Oh iya. Supaya diaturke kawiwitan dinggo mugi sedaya pinaringan kesehatan, bagas waras, lahir batin, rezeki lumintu lan barokah. Oh iya, lagu kagem warga PWKS wonten pundi kemawon. Sugeng mirsani lan midhangetaken tetep bersatu ngeluri dan mengembangkan budaya. Saking Mas Susilo Jatmiko. Oh Mas Susilo dudu kowe. Susilo Jatmiko iki Susilo bagus. Nah, aku Susilo bagus banget. Ngono. Sangke bangete kliwat. Kalian nyuwun sewu Mbak Cange. Napa? Diaturke. Mangke Pak Lurah dipun suwun minggah sekedap. Oh, samunipun menika. Oh ya. Kancaku. Berarti arep rampung Bersih Desa niki mangke Pak Lurah tindak minggah nggih. Oh, nggih. Monggo dibukani bukan ukur Ibu-ibu Waranggono. Monggo, Mas. Yuk, Bersih Desa. Ukur wae ya. Aku
nggawukke gerobak Mas. Monggo Pak Lurah. Yo. Sing ngundang Pak Lurah Gondes mau sapa? Ha ya aku wong kancaku, aku ora ngerti kok. Nek saiki ya Pak Lurah. Pateni riki, Pak. Wong jaman biyen kok. Nggih, Pak. Iki ana sejarah daya rada nyangklak ya iki. Ha nggih. Pun Mosok karo lurah kok ngenekke Gondes. Ya, pejahi mawon, Pak. ngeten nek niki kula sakniki. Iki sing mulih wong akeh lho. Nggih. Riyen ora dereng ngertos nek panjenengan dados lurah. Kelingan jaman semono. Rumangsamu ki sopir truk ngono apa piye? Waduh. Saya jero iki lewati. Apa? Saya jero iki. Kok saya iso dadi lurah ngene prihatine gedhe. Nah, rekoso direwang. Nggih Mas mantan guru. Monggo, nggih monggo. Nuwun sewu. Iki dadi apa? Kerise kaya Arya Penangsang. Nganggo mlathi barang. Mau ora nganggo keris dilokke kon nganggo, mbasa nganggo dilokke meneh mal. Saya ganteng, Pak. Nggih. Alhamdulillah. Grayu ben dimbui. Jangan mempunyai pikiran yang begitu ya. Nek Saya nyedak ini kok ora takon regane pira. Nek enteng ya tak angkat. Kowe padha karo ngonekke Pak Lurah ki makelar ngono. Sembrono Ya ya mampu keris tombangane truk. Nek ketemu Pak Lurah ki ya le matur ngene, Pak Lurah badhe nyuwun prisa amargi panjenengan minangka lurah ing brasa mriki. Iki wong Dremis. Nyuwun prisa kok. Kok nyuwun? Apa ya maringi? Wong aku nyuwun prisa njuk niku rega pasir sak truk niku pinten? Nek niki nyangkrak masalahe wis dadi. Boten, malah niku sae. Sae. Nggih. Oh ya pancen elek ten. Bisa kok rembugan wedi nang kene iki ngapa? Lah ya penghasilane piyayi kene iki ana sik golek wedi barang. Ora. Pak Lurah. Nek sono wong aku isih. Anak ora nggone nguruk ngarse. Ta sa? Kowe kancane kok ya. Aku koncone ya apal. Aku tetep kapok ngundang kono. Nek carane ngene iki. Sesuk kula tak ngundang liyane, Pak. Ah, Golek kanca liyane mawon sing ra ngeker-eker wadi. Ah, wis. Sesuk kula ndangke mang milih gareng, waluh napa sronto. Ya ora apa-apa, mboten apa-apa. Diaturi jumeneng ngoten jekersane gayeng ngoten lho. Mangke Pak Lurahnu kepengin kepanggih kalian Mbak Elisa. Nggih, kula niku impen-impenen. Kula impen-impenen warga niku nenggo kalian Mbak Lisa. Kula niku nggih mboten ngertos Mbak Lisa niku sing pundi. Nek mboten ngerti engko didokke Prastiwi wae ya. Mboten. Prastiwi sik endi? Glo sik jenenge Prastiwi. Wau ngendikane Rama Camat sing nomor 4 saka wetan. Oh, siji. Niku saking Rama Camat. Ah, berarti niki nomor 1, 2, 3, 4. Berarti niki gitu. Senes niku. Sing pundi? Lah pundi to? Tambahi 1 5 berarti. Oh 5. Ah saka sing panjake. Wah. Ah, niki. Jiro lupa. Oh, Tatin sing dikarep. Iso iki kono wong gesek mulih saka kene iki engko. Anggere tungan kok dipindah-pindah. Wow, niku rak pun ngrasani to Mbak Cange. Nggih to Sindi. Anu Mbak Elisa iki kok rumah saku kok persis bojoku. Niku ngoten niku. Oh, nggih sampean katarak, Pak. Aku yang ngono. Iki arep ana Pak Lurah keserimpet long dress ya iki. Kok keserimpet long dress kepiye? Ha wong milih-milih ngene iki bahaya. Aku ngerti aten-atene kecile. Wes. Ora ngeker-eker lurahe. Ora iki biyen nek saiki ya ora. Ayo saiki mergo wis kena lara gula kuwi dadi wis ra iso apa-apa. Ora Mboten kula mboten gula kok. Lara uyah. Ngendelong. Ayo Mbak Tatin, dikersake Pak Camat iki lho kok jumeneng. Elisa. Oh, Elisa kok Tatin. Elisa. Oh, Elisa. Bangane kula engko dianu. Nggih, oh ya ayo Elisa. Ya. Wis ladenono kono. Ikhlas. Alhamdulillah. Aku urung entuk rejeki bengi iki kon ngadeni. Ning sampean mau paling pangandikan lho Pak Lurah. Alhamdulillah insyaallah Pak. Sindene diken ngerencangi bintang tamu mengke
pripun tambahane manut. Siap. Sa Ngersake napa? Ndika dhewe sa. Nggih. Ya. Tenang, Sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya biyen iki. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Wong elek kok reoni. Oh, alah yo kancane ngerti. Nggih, niki kan napa gulane? Kowe Iki wong ayu-ayu nih gane golek wedine kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Wani aku ora wedi. Sopo Halo Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kandang genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih, kula Elisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa, Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh, blaster. Nggih, sing Nggih, kula lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Padake wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku sing tenan? ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa? Sampak Tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan ya. Wis karo Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, wonten napa niki ajeng Wis tau duet, napa ajeng koprol, napa-napa. Kula niku nek duet nggih sagur. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Heh, Halus ki. ning dhuwur. Meneng wae. Nggih Pak Lurah ning beres ta pun kula unggahke. Pun matur nuwun Pasiana. Nggih salaman ning kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Ah, kula wingi nggih pun kalih Ki Dalang sampun matur pokoke Mbak Lisa nyuwun pun asta, Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwe. Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. Noh, Nek mboten nonton YouTube mboten nonton sing kenal kalian Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Oh, dadi Kemajuan berarti kemajuan. ya duwe HP kok le. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong. Tes anu poliponik. YouTube. Wes Android, wes ditunjuk-tunjuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunjuk-tunjuk. Nggih. Nggih niki. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare Sarai kowe to. wedhus. Ora donake ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Rasa lara ati to. Ora ranti hati aku. Iya. kan duwe ati wedhus e. Ayo wedok. Wedhus ya. Tapa-tapa. Wedhus hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe pisan. Nggih pangapunten. Nggih. Cah ayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa nyam-nyam. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? ora reti? rapi untune. Oh rapi untune ya. Oh kuwi ayune goblok banget iki. Dikandani kono ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh goblok kok. Ya budek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku Lambelu. Kowe kok ora ngonekke untune dawa to. Ket mau kok Iya to. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah kanca Niku mboten paring. Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelu. Oh itu Lambelu. mulutmu. Lambelu. lambelo ki cingir.
Wong tak takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir. Tegese lambe lu. Lambe lu persis ngono. Masa mulutnya dirujak to, Mbah? Iya, dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa wedhus-wedhus. Itu aku. Sisan bangane ganti japukan, Liria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbahe wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbahe wedhus. Mbahe wedhus ki wis mati ceritane. Dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa. Nek nembang sanese mawon. Penjaluke maya. Boten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget kalih. mawon. Oke, siap. Iya. Bang dibatin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Apa nang kono belajar basa Jawa? Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten? Tak takoni nek iki PP 10, PP 10. Iso iki kono bintang tamu mulih geseh saka kene iki. Kan cakur anak buahku tep takon ngadang nek carane ngene iki. Kudune eling, Pak. Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika. JJ Pak Lurah. Ibune anakku. Gak apa-apa, gak marah wis. Mergo- Karo wong petuk ki ra bakal marah. Soale wong edan ki bebas. Dadine ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan ki nyolong motor wis ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tuh anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadine ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Isih Kok Pak Lurah yo edan po? Mbiyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok. Ora omonganmu celeka-celekit malah ngedeg-degi aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe meng takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tanehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane sih ana kae dinehi bahan karo si Susila iki ngelek-elek ngono. Lah ya Kok kowe. Nah aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku menyampaikan kok. Sing Berarti sing ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. Aku ra yo ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemehen sing apik ora celeka-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Ya wis tak nut kok kowe isih nesu. Nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awar para tamu kabeh kok. Ora bayaran muring. Rugi. Keris iki ngenehi sapa? Rugi Pak Siono. Nek kuwi tok kon medun. Pripun to? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak ati. Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, oh toh? Ndak ucul. Betul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya remuni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae nglentru. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme, ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono iki genah. Oh cetone parkiran ya parkiran. Penting. Oh ana pentinge kok. Ana. Oh ya sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh ndelok. Jadi Oh kok dulu. Oh iso dawa angger banget. tak balik iki hurufe ganti dibalik hurufe ganti ngono sih. Canggih temen. Terima kasih. Oh wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh malah wis tekan kono ku lho. Ayo no. Semingguan kula lono
golek isi podang podang mas, podang kuning. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo sini Pak Lurah joget sama saya ya. Jangan jauh-jauh. Sing ngetok jawane wong iso nembang. Engko nek ngetok Sulasmina aku wedi. Ora sampe. Wedi ken apa nih? Wedi nek gawana. Mboten sah wedi wong elek sampean kok. Nek elek kono wedi gitu. Aku agak pitung sasi dadi lurah go nang Sulawesi ya ngopo nang kono. Ayo sok keleke debok. Oh kanca ora apa-apa, Kanca. Jan Ning rekoso. kanca iki kualat ya iso. Aku seneng kualat. Esuk awan ning omah wis ora grasa keluyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga mikarangku goleki ora krasa esuk bintang tamu karo klinik dalan.
Maksudnya udah dihaturkan. belum ya, kontraknya belum selesai sama iki wis tenan. Masih lagi. masih lagi. Ya tambahi sangune. Wah, Jan. Kok njokne mundi sangune. Ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek Iya, wong intine Jawa ki golek ilmu seduluran, Nggih. golek jeneng dhisik jenenge katut. Ternyata nek Sulawesi golek jeneng sikik jenenge mbuh. Cen Orang. bola-bali kowe iki iblis. Apa bebas? Ujug-ujug kok yo. Bebas ki apa? Sing bener ki Elisa. Kudu golek jeneng sik terus entuk jeneng. Nek iso jeneng sik ben saya suwe saya kenthel dadi sego. Ya ora iso. Ora iso ana jeneng kok dadi sega. Ya iso. Nek jeneng katul apa ya iso dadi sega. Lho, sego kakel. Wah, tobat. So, yes, Iki yes. dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jenang. Nggih. Blegedrek. Sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun? Derek. Sing kathah sindane niki tasih Mangke kathah. gentenan. Boten sing jelas niki kula nyuwun warga Brosot Oh nggih. jenengan sak rencang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga Brosot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisena Nugroho untuk tampil Titip dan Mbah, titip menghibur. Mbah. Hah? Iki wong ki kena orang-orang wae ubek. Untuk menghibur. Nggih, Mbak nggih Lurah, Pak Lurah matur Nggih. sembah nuwun. Pak Lurah. Matur sembah nuwun ning ampun terus lenggah. Nggih. Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih? Tuntasaken Nggih. dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? Enggak. Allah ya Allah nanti ke rumah saya kasih tahu sumringah seperti apa. Alah. Ora sah. Modus. Pak Lurah jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Ora, Jenengan kok duit. piye Nggih. sae rawuh Duit mriki toh, ngibur ayo, masyarakat Edan, tasih kula badhe pun maksud sukani. kayak gini. Alah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. Halah 5.000 sombonge. Ampun didelok 5.000. 5.000 ne jerone niki wonten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mang cekeli terus. Mang balekke kula padha karo nolak rejeki. Nek balekke dilebeti malah mboten napa-napa. Ngoten. Kira dilema. Nggih. Pun Nah, aku Nek wis rasa aku omongan. Rasa omongan nek kula. Gelo. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. Sapa? Pelantare. 5.000 arep jaluk. Kok mau nek kuwi. 5.000 lek nek arep jaluk apa ran? Ya Allah. Kuwi oleh Kancaku nek rande isin tampanono. oh tampani tenan nek Nek ra duwe isin tampanono. Saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah Sekot niku Den Bagus sing ngarsa kok sikik iki ya tak critakake. oh diceritakake nggih. Tak tampani aku ya isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku ya butuh. Ha nggih. Lha kok ya ngono padha wae. Kok nek Ampun saking didelok ngarsa kula 5.000. mboten. Kula nyekel dite ngarsa niku gatel kabeh. Berarti wis tenan. jenengan kondur niku rezekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga Brosot menghibur tok. Oh, nggih. Matur nuwun. Sing 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ono. Ah sing muni gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh ya. Yo ana sing liyane saka panitia kok. Tak belani. Tak kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun treke riyen? Alhamdulillah. Ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake kita riyen. Bot. Wah, nek ngondelmu. Aduh trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen ra duwe ngono. Bedheke karo kuwi aku ro kowe. Aku wae ijolan. Moh. Wis 5.000. Wis kono sakono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Ya senengane ra. Nggih, ayo engko disambung kancane liyane. Ya. Monggo. Nggih matur suwun Pak Lurah. Nggih matur nuwun. Nggih. Monggo badhe taos menapa.
Mas Sehono kalian Mas Bapak. Bapak sapa mau? Bapak Gus Diteruske. Gus Tikus Mboten. Pedus. Gus Ngarso Gus Den Bagusipun Ngarso. Ten mriki kula nderek nggih pinuwunan saking sederek kula sedaya warga Desa Mbrosot. Amargi menika nun sewu kula menika tahun pertama di periode kedua ten Mbrosot niki kula diparingi amanah kalih sederek-sederek sedaya supados sareng-sareng bangun Mbrosot. Amargi napa Desa Mbrosot menika salah satu desa budaya. Dari pertama adanya desa budaya dan kemarin kita sudah bubuk 3 tahun pun impen-impenan yoileren barang niki kula tangekke di tahun pertama. Amin. Niki kula wingi kula bar dilantik wonten 1000 donga umbul berkat. Oh nggih. Umbul berkat 1000 donga kuwalik. Kuwalik nggih. Sampun pun lampahaken dan menika minangka adat badhe pun rutinaken. Kala wingi dinten Selasa sampun pun lampahi menika kagem pungkasan ringgit Purwo. Terus benjang tahun candhaipun menika badhe pun lampahi FKK menika saking Karang Taruna. Terus kegiatan umbul donga 1000 berkat menika tetep pun lampahaken lan ugi kegiatan seni budaya Desa Mbrosot tetep badhe pun lampahaken amargi sampun 3 tahun bubuk alias lan menika nyuwun donga pangestu saking sederek-sederek sedaya ingkang rawuh wonten dalu mriku wonten papan mriki lan ugi nyuwun panyengkuyungipun doa saking Kidalang lan ugi panjenengan kekalih lan ugi saking ibu-ibu mbak-mbak nggih supados sampunipun dalu menika saged lumampah sae lan ugi dari malam saking dalu menika benjang enjang pelayanan pindah wonten kantor ingkang enggal wonten sisih timur kantor Desa Mbrosot menika ngaten nika nderek pesen nggih Kidalang nyuwun sewu kula lengser saking mriki kersanipun pun lajengaken monggo matur sembah nuwun nggih nyuwun pangapunten mbok bilih wonten atur kula ingkang boten nuju prana nggih Pak Lurah kalian Ki Bagus kula nyuwun matur nuwun nggih kula niku sak lamine niki pun radi sak untawis nampi anugrah gangsal ewu niki ajeng kula laminating niki kula templek ten tembok nggih kali dikai saking Den Bagus Ngarso si ana mboten gadah dereng sukani laminating sisan. Aku isin ana aku ngeneli 5.000. Sin. Matur nuwun. Nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun Pak Lurah nggih. Wonten lepate nyuwun pangapunten nggih Pak Lurah, saiki dadi lurah. Wah, biyen kanca asli. Ah iya. Biyen kanca. Nek ya kanca asli Mas e? Asli Mas. Oh. Mbok sejarahe sing kepiye wae iso buka ning aja. Kowe padha karo ngonekke nek sejarah Pak Lurah elek kabeh ngono to kuwi. Oke elek apik Mas. Kan apik iki tetimbangane karo ala to. Ha iya. Ha iya kuwi ngarani apik ra ono ala piye? Ha. Ayo. Berarti ngonekke Pak Lurah apik. Lah kok ora dibuka? Ha tak buka isine ala. Sing ala sapa? Kowe. Lho, kok dadi tekan aku wong kowe ngomongke Pak Lurah. Kowe wong kowe ya tekan nggonku kok. Lho kok tekan nggonmu, nek ono sing ala kowe, wong sumbere kowe. Iya. Padha eleke ra usah koyok-koyokan. Ayo disambung meneh. Sambung. Tetembangane. Yo, Enting, ndak selak ngantuk kowe. Mbak Anting ki saka Banyuwangi. Iki ketoke Banyuwangi iki. Ki nang pesenan mau kon ngunekke caping gunung cara Madura. Oh, aku nek ngunekke mercon. Apa nggo jebloke kowe? Jebloki kowe iku. Nesu e. Aku ya nyebayu awak. Yo limbuk nesu. Mbak sapa? Anting. Wah, Mbak Anting. Wah, dian. Piye, Pak? Wah. Wes kowe bae. Aku ora melu-melu. Wes. Tandangi. Iki Den Bagus sing pundi to? Aku ora kadikadoan timbang digebuk ning kono modar aku. Aku sok kene bae. Coba ndelok nek Bagus kaya apa rene? Rene kon. Ayo Bagus iki nek kadhe adoh kok. Nyedak yo elek kok. Ya. Mula ngedong.
Rasa wedi. Hah? Ora apa-apa. Ini Banyuwangi lho. Ini. Delok kene. Wah kowe. Syukur kowe. Guyu piye? Ya, aku lagi iki lho, ana wong tuwa nggo dolanan cah cilik ya lagi. Aku yo nyebah yo. Aku kon guyu kok yo merenges tenan kowe. Aku wedi, Ce. Ya ngono kuwi rak karek tuane sapa? Oh, iki berarti idene wayang limbuk iki to. Piye to? Tak mat-matke malah memper karo limbuk. Nek ku yo ngecek kowe. Aku ndang kene ngono kuwi. Wis sampluk sisan kowe ngono. Oh dialog wong wetan ki ya keras-keras ngono kuwi. Ning jujur Mas. Ning jujur kula blak-blakan. Blak-blakan. Sampean Banyuwangi. Nggih. Oh, nggen pundi Banyuwangine? Lah nyapa takon? Syukur. Karo ora kowe. Wes piye? Ditakoni Banyuwangi nggen pundi? Nyaopo? Lah iki omong rumasamu salah. Ya bener to wong takon ki. Bener aku takon sampean ameh ngopo Pak De? Lah takon ora iso. Mas Kan aku kakak kelas. Oh iya. Kurang guyang-guyu. Iya. Tekon tak ajari mikir. Ya. Wah, kaya kendel-kendelo nek iki. Wah. Pak De. Piye? Wah, tak tiru-tiru aku. Aku. Piye iki? Untune dilebokke. Angel. Padake iki garasi ngono wae piye kok ngono. Iya. Iya. Nggih, ngaturaken Nggih, sugeng dalu sami-sami nggih. Nggih. Dumateng para warga desa Desa to Pak De? Brosot. Merosot. Brosot. Kulon Progo. Mugi-mugi panjenengan sami tansah pirangan kawilujengan. Amin. Pinaringan kabagaswarasan. Pokoknya akeh rezekine ya Pak De, Mbok De. Sampun matur nuwun. Iki pripun kula? Kowe iki takon nembang kok malah MC iki ngapa? MC gak nek teko ki kur tuwa kabeh kur Mbok De, Pak De lah sing cah nom-nom ora to. Oh nggih. Oh. Iya. Iki suarane apik lho. Ya. Halo caping gunung gagra Madura. Apik Madura iki. Kowe ane ndi? Sate mending ngono ya. Nek Madura ya. Ya ora mesti kok. Ora mesti tak kira yo. Lontong yo oleh. Oh, lontong. Kowe kok ketoke cah cilik. Lontong, ngono to. Cah cilik kok senengane lontong. Lah empuk kok. Ya enak sing ngatos wo goblok. Empuk Ayo goblok isih cilik kok ya. Lah lontong iki empuk. Jenenge isih cilik iki ya ora bener. Nek empuk jenenge mlenyek. Enggak dadak dikunyah langsung dilek. Oh ya isih cilik tenan nek gelugu. Aku seneng ngene-ngene iki mah. Banting mutar kowe. Ketoke gampang dausi iki. Kaya Ediane iki gali-galan kowe. Idune moncrot. Apa? Donake idumu moncrot. Tak kira ki ndase moncrot bolik dune. Kuwi dudu itu. Lah napa? Kuwi jenenge Tirta. Tirta amis. Amis wae. Amis niki. Aku lali ranggo Sik tak lapane. aku nyilih jarikmu. Aja. Aku ya lap-lapan. Engko ketok. Kok nggonku Oh ya ketok. lugu tenan iki. Malah Kowe kok ketoke kaya ya kae. kaya aku mengharap. Iya di Ya nyanyi. tembange. Ya, dimatke tenan. Iya penak cah iki. Yo Ting, mangga. Diaturke Piyai Brosot Kulon Progo. Ya. Ya. Sayang, ketoke cilik gedhi. Apane? Suarane. Nah iya. Ketoke bocah semene suarane ngedap-edapi. Ngedap-edapi. Ya, Terus terus? Wah nganggo cincing barang ki weh. Ki njuk ki aja nembang karo nyabrang kali Praga iki mesti.
Ya kowe ora linggo ngono kuwi, aku tuh apa-apa tok matke. Lah ana kesempatan Bola-bali cah iki kulinane weruh wedhus. Lho iki wedhus apa dudu? Udu aku kulinan weruh wedhus kaya ngono kuwi terus piye iki. Ngadeg to? Lontong. Mon memajang. Terus Kon gerak. Hah? Janur kuning ratin. Dawe. Iki sinden sok melu demo iki. Kok iso? Keras banget le. Terus. Kembang bayi madari ku sate. Pas tuh. Pas. Rasito. Leng nyegaki mau lah kok tok bareng. Ha suwi kene selangam. Kok sik to? Sing iki bocahe perlu ambil napas nadane iki dawa kok di. Kok napas kok diambil. Aku waktu kok, Bro. Rumah saku kok dibandrek laker apa piye to kok nginang-ngene wae. Ya. Pasirna berengsih bersih. Tetep nganggo tenaga dalam iki. Piye ta? Atiku ki somak cek. Oh, ya jantungmu kumat. Ya ayo tak terke nang rumah sakit. Wong ati kok jantung. Ayo. Deg-deg liyane jantung apa? Ati kok deg-deg. Deg-deg ati. Lah nek ati piye? Nek ati iki mung meneng wae kok. Ati ki sir-siran. Ah kok kowe muni deg. Tak gawe wong kowe ya radong kok. Berarti wong loro radong kabeh. Ayo, Nduk. Nggih, Pak De. Wes, naring. Panas ojen panas ojen lengaling sayang. Waduh. Anggon kono kuwi ora iso turu ya, Mas. Muni piye? Ora ngantuk kok kon turu. Sayang. Aku karepe mung sayang 150, sayang 160 ngono. Ora kok kowe. Ayo, Yang. Kok iyang to? Yang kakung ye, yang putri kok. Peyang ngono lho kok. Ngapa ya? Telat lek guyu. Ya, Nduk. Tapi gunung mimi soa Ora cocok. Madura. Di Mehmet dua kok ndur mimi sewangi apa? Mimi soa. Maca ora ning atas loteng. Ya. Ya, Nduk. make bineka laben lake Ya, aku dikelip
ngono. Tegese apa kowe tegese? Kowe iki tegese kon minggat ngono lho. Ngene iki. Ning kemempengan tuh cepleng ya. Innumenasun barse inumane racun nggo masih ana tegese. Bersih-bersih iki inumane banyu bening, resik-resik. Bersih. Krungu ki inumane racun iki mau dudu to. Bening. Yo Yo. Ya, mangga. Yuk. ki jaman syukur ngelak kowe. Mau bengok wae, Cek. Oh, iya diombeni. Diombeni racun kuwi mau. Ora mesak. Nyuwun Pak Lurah kono. Ora usah. Ono omben-omben enak. Leri. Nareng gledak. Ayo no. Ya. Syukur bisa Daddy
Sik, kowe le joget kok dadak anggere kene arep tok demek. Kono maju. Kula nirokke niki. Ah nek iki mau rasir joget e. Enak e. Asik. Asik ya sayang. Nggih. Ya. Rada rono. Aku kurang ngombo. Wah, aku wis tidak boleh aku sagung ngambak kene iki. Maksudnya kurang ngombo ndono. Tidak boleh. Mana? Apa? Kok aku wedi to, Pak? Kono ki kurang ngombo. Wedi to nek aku nek kowe kan gila kok nek wong kowe ali kok. Ah nek kowe rumah samu bagus banget ngono. Apa lah nang omahe bagus dhewe. Lah iya kowe ijen. Ayo karo wong wedok bojoku kok. Oh wedok to kae? Bojoku ayu dhewe. Nomor 8. Ayo sayang. Nggih. Waduh. Syukur bisa Kowe sik kowe le ngepaske suwuk ki mau piye kok. Lah angel waduh aku tetep ra hafal wae. Baleni bae suwuk tok, ayo. Ndang masuko. Suwuk. Ndah. Ini ana diapalke. Sing kompak yo. Ya sampean yo madeg. Heh? Ngadeg. Wis ora Iki wis ra iso ngadeg. Wis pisan bae. Ya aja dipaksa wis. Aja dipaksa. Malah dengkelen ya. Iki iso ngadeg kowe mergo diobati kok. Ndak to Mas Jeripong apa ijong men. Nah terus tik. Piye? Kok penak e? Ayo baleni gah. Bapak Ibu. Mengarep suwuk kok melipir. Dogok. Aku sing paling ra setuju ngene iki. Piye? Lah obah kabeh. Lah ya ki genah dogok lho tak resiki iki lho ning kene. Oh nek kuwi ndekku. Oh ndekmu. Ana putih ta sih? Kale tak pasta gigi. Iya. Nying. Terus nyenyet. Senengane nek enak ya. Kuwi dapalke esuk tok rekam dhewe lho, tok rekam suweke tok rekam dhewe terus dienggo gerakan ning omah diapalke. Nek wis hafal ora dijak. Ora ngawur. Lho. Kuwi iki sindan kondang. Tegese ora dijak dolan ning dijak mayang. Ah kowe ora muni. Ra. Muni piye? Sesuk nek wis apal ora dijak. Ora dijak piknik lah. Kowe iki guru ora ngerti tanda koma barang to? Ameng-ameng rek. Nek titik 3 iki ono kelanjutane. Motor ora diwulang se ono kowe. Lah kok ngono kok guru. Do nek kedagelan mah. Ning duwite gelem kowe tanggung jawab to. Aku mung tiru-tiru lurahe kene. Kayak iki lurahe kene iki nek duwite gelem nek gaweane didum karo perangkat. Lah iya. Terus ana Pak Duko sing anu kur tutwuri mawon. Ngono. Angger jam 12 kliwat blas ilang ra ning kantor. Ngono. Ayo sayang kapu kabeh. Waduh. Wah. Kaya sing bayari kowe yo sayangku kabeh. Lho, aku nek dine panguwasa tak bayari. Wong aku ki ya kur wong melu kok bayari. Sing wajib bayari iki sliramu, Dimas. Wah. Aja kaya ngono. Ya ngono kok. Ya ora wong iki ya urung cetha kok. Jare wis.
Lah wis minggu wingi saiki rak karek ra cethane. Ora ngono. Ayo sayang. Wis apa sayang? Ayo Tin, geti kowe Tin. Ya. Kowe bakal remuk meneh. Wis cilaka nek iki. Sing ditokke kelas berat Ayo, kabeh. mungsuhe ya kelas berat ya. Wong ki nek ungkris-ungkrisen ya kok dadi ngonoke kok. Heeh. Awas, salah. Apa meng arep iklan. Wo nek iki wis. Piye Pak De? Pak De amat. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora piye. Suwera ketemu rak ya piye carane ngono lho. Ora tenan? Diacari piye? Oh, gegere wis sak meja ya. Nek kuwi ngece nek iki. Ucembar tenan. Awane kok ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Ah rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku. Ah kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang? Aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Tegese? Tegese aku dane nganggo lenggah. Oh, terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Hah? Tapi piye? Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, Mas, jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mung karek njumputi ning sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja. Seneng ya dipan. Dipan sakmene ngembleki kowe kuwi apa piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan. Dipan adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, ya. Kalau dua berdua. Oh, kalau besar berdua kok berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ramong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan ini lucu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal isih tekan esuk e. Lho, aku ya tekan esuk tekan omah. Lah iya wong wis kok kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu. Itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. Rada-rada muncrat e. Nah, ya to. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya meng ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ora kowe. Ah nek kuwi kenyataan nek. Iya, si Anting mau lagi pisan lagi acarawe nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar sumene? Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo, Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi-endi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi-endi. Wah, kaya tau weruh wae. Pengen meru apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk ngono kuwi. Ora iki bahane apa? Mbah angel lho. Karang le omong wipaton teng pecopot kok Critake nggih. Nek wong lemu, kurak mesti kaine kudu amba. Embangane ukuran, copotke spray, bolong tengah, kebleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. Bareng dienggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. Ora nek anggo spray mau, jenengan barang iso katut mlebu ya. Modar ora. Arep wangsulan apa kowe? Itu terserah keputrian. Keputrian piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk modar ora kowe. Wis ora iso wis ra mampu.
Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, iki. Lah iki kati kok bengi iki. Man. Bojoku agak besengut ya kok. Lah iki ki arep ngopo jan? Nang kene diwarai. Wah. Mboyo. Wong wis ora iso piye-piye kok mbok yo ngrumangsani sih. Iki dienggo conto Mas. Lho, aja kaya Mas ana wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Oh. Lah piye? Tiru sing isih enom ning tindak tandike apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek. Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodho guru iki. Rasah nangis. Lah ya aku weruh rupamu dadi nangis. Lho kok metu ngirung ki kepiye to? Meruh metu ngirung kepiye? Ayo Tin nembang apa? Ayo. Ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng wae iki Pak Lurah ngersake nglipur masyarakat. Iya. Nggih. Oh, Apa? Saniki napa mengke, Pak? Apa kuwi? Liwung. Ana penjalukan liwung. Wah liwung ki engko artise ana dhewe kok. Niki wis spesialis. Liwung pun nonton dhewe. Kok ketoke kaya dirahasiakan nek liwung. Wes ngerti pokoke jos. Jos. Ana kok. Bintang tamu. Nggih. Wes. Cocok kalian jenengan cocok. Wih, tendane. Tenan mengke mang tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, divane ayu. Kowe iki ya budhek ora divane dipan. Pak Lurah lho sing ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok. Bobok anis. Ya apa-apa delet engkas dheke dibobokke nek dipan. Iya. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Aku ya rasane iki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan nek iki. Ya ora kok prit gantil aku mung ngelingi. Apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya ya mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untuk kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya. Wis lali janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki judule lali janjine. Ah nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu, disayang Tuhan. Ning kowe trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Aku ki nek elek iki iki ngono getak amun sing Itu sabar yen. peringatan. Lah iya. Lain Kowe ngelek-elek iki ro ming dagelan kok wani ngelekke dalang. Loh, dagelan kok dimengke, nyatane ya arep kok. Lah, Iya ta? ning ra aku ra wani karo dalang. Iya kae. Aku ra wani ro dalang, aku wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Lah iya. Tenane. Nek salah aku wedi. Kowe mau bener mo? Bener. Wah, hebat. Wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo tangane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae. Iki sengaja kowe mau. Wong kowe ngene iki wis karo klirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket deh. Ayo Tin. Yo, ndak kesuwen. Nggo sesuk neh. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan wong sak omong-omonge kok kowe. Ya sama ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Ah kene iki ra iso mingkem ya mergo. Kowe iso mingkem nah. Ora iso. Aku ya tak mingkem, kowe mengo. Ya aku mengaw arep nembang kok ya. Ah iya apa kleru. Nana. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng kok. Lah iya aku ya meneng, wis ra omong. Dagelan kok ganyi. Sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ya omong. Wis.
Wis gek mengo. Dagelan kelar-kelar sapa le ngundang? Waratanaya sleru meneh. Yang biasa saja. Oh ya. Gek dingake. Ora ganggu lho wis aene lho. Ora wis ngono. Linggo. Marai kagol. Heeh, kagol. Kowe barang kuwi. Ha iya, kowe ya iya kok. Pak aku darani ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Dina minggu kang tak anti gayamu lho. Ngapa enek ngono iki? Lakon kok. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Alah sak dadine waton dundang kok. Dadi cakil. Cakil ya iso ning dadak nyilih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kayak kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah padune kepengin Kowe madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora, nek aku ora ganggu. Wis, gek mangap. Ha. Meneng apa? Lah ya aku ki meneng. Su? Susila udu jenenge. Bener. Bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep diundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo, Nduk. Habis minum ya? Ya, duduk. Duduk. Oke, beneran. Kok kaya pleki. Ayo duduk. Orang ya, iki judulnya pleki rumah opi ya kok. Wis kono dek do pleki-plekinan. Pintar golek alasan. Pinter golek alasan kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora ngomong bae. Iki tak plester lho. Kudune sing diplester iki nggonamu. Loh, kok iso? Nek plester piye angel? Diplester kok nek radiasi ora halus. Loh, apa to? Tembok kuwi lho, Mas. Heeh. Ya lah. Tembok kuwi nek kok dilepotok tanpa diaci ora halus. Ngandur-andur angen dukur aku wis ora
suwun Mbak Tati. Sembah nuwun. Ya. Lali janjine. Lali janjine. Saiki mengkari artis liwung kita, Mas Yono. Waduh, tenane. Weh, omongi kok. Ya, kita tampilkan. Neng nggon pengumuman ki Krisdayanti, bener? Oh, kuwi kuwi Krisna Gasastra kita iki. Oh, karo Kristiwa kebakaran. Iki engko. Wah, mesti ayu blengah-blengah ya kuwi ya. Wah. Ayo, Mbak ayo yu, tampilkan yu. Sing ngendi to? Mbak Ayu. Wah, sip iki. Waduh. Kok kaya sing ning alun-alun nek didemok ngik-ngik ngono kae ya. Ora sembrono ki pemunden. Ora. Selamat malam penonton. Waduh. Piye? Nela Karisma mau menyanyikan lagu Liwung. Oh. Wis ben. Kita iki mulai sarap tenan kita. Aku tak takon raimu ki ndi to kok dadi ra ketok. Lah aku omong-omongan malah mentuk bun-bunan e. Dadi kowe iki sakmene. Ha wong ki manut pertumbuhan nek kaya adik ki munggah nek iso tuwa medhun 5 kilan. 2, 3, 4, 5. 5 kilan. Nek nekeran kae dikilani nu ngerti-ngerti nyemplung wok. Nah iki dikilani malah kliwat. Siapa nama? Nela Karisma. Dari mana? Dari Tapanuli. Dari Tapanuli. Nila Karisma. Enak e wewe. Enak. Mau Wes aku tak nyanyi wong pekok loro ya. Iki wong pekok loro iki. Iya. Ya. Manut. Dadi pekok. Kaya pitik ya. Heeh. Ya iki bintange liwung ya iki. Aku ya dong aku. Aku paling seneng ya iki kok. Omong jarene iki Kowe iki sapa-sapa seneng. Lah aku ki geleman kok. Tua ya gelem, nom ya gelem. Sing penting oman. ora sembrono bengi iki wayangane ra penting, sing penting liwung. Ngono. Sing penting ki oman nyanyi. Heeh, oman nyanyi. Karo aku iso. Lho kok malah nangis. Terus iki guyu. Oh, guyu kok padha. Tapi lek arep milih sing udat-udat iki penyanyi ning rusuh iki. Ya, dhewe wayu karo Mas Seono joget wis gayeng karo Den Bagus joget. Wah, aku mresani kaya ngopo iki 5 kilan iso joget iki. Om, kowe iki dijogetke kahanan wis bingung kok. Iya. Karang uripku ya rusak Ya, mangga. Iya. Dadi, ya. Kowe Kang Slupan aku Kang Slupan. Aku disontleng malah ngenani gelas Kang Slupan. Heeh. Aku rong slupi kok. Sopo kowe? Sing bau reksa brosot kreteh kowe. Hah? Sing bau baune kok ngene. Bau reksa. Jenenge? Jenenge ya Prastiwi. Oh. Ya bener, heeh. Kowe njaluk apa? Jaluk patine wong loro iki. Wah. Nyemelangi penjaluke. Penjaluke ngedap-edape.
Siji wae kae. Moh awake dhewe kan isih selalu sayang to. Ora, nek iki cepet wong kulinane wis meh mudir ngono lho. Sih, Moh nek kowe nek ngemut ora enak. Wah, Soale usu muntek. Iki urung ngrasake. Bojoku ki sing wingi dek. Ki enenge wong kok kesetrum kok. Wis wengi dek. mergo kowe ompong kuwi mau. Dadi rasane malah kaya kejepit rit ya. Ambo nek kowe ora tekan ngono nao. Ayo aku yo mek bayangke. Ora, krembelane. aku cukup benik cethit. Ora nganggo rit ya. Heeh, nggo surjane apik lho, Wis. Heeh. Santai wae. Ya. Kinor pensiun. Dijogeti ya gila, Den. Ah malah kaya sing ning alun-alun. Alah ngalun-alun ya jirah kok. Arep tak tuku kok sesuk. Jare dite wis entek. Ora tak keke ruang tamu, arep tak paku ning nggon tembok. Nek dadi nek ana wong kula nuwun ki rasa dadak dodok-dodok langsung ding. Lek wis dodok. Kok ketoke malah menarik kowe, Den. Piye? Nek dipaku. Apa iki wong iso mangkruk-mangkruk kae. Nek kowe dituthuk mah mengkelung ya, Den. Nek nuthuk tok ganti nuthuk sing nuthuk tok ngono. Ya ora nyekeli kono kuwi. Omongan kok diperagake. Iki tangan iki lho. Lho ngono. Wah, kapok tenan aku. Aku ki wong bersih. Sopo? Ngene iki apa to? Ngene mau apa Iki to? tunggalane. Kuwi ngulungke unjukan monggo. Ora. Kudu dikenahke. Nahke wis suwe ra ngerti kaya ngono. Aku risu. Wah, padha wae aku wis. Tak trimo malah mayang. jarene mau Krisdayanti boleh wong bosok ngono. Ya. Ora nek jogete jo. Aja dipandang wajah. Tapi keterampilan. Nyanyi bagus, joget bagus. Lah bangane kowe elek ning opo? Sing penting ki aja casing ning sinyale apik ngono lho. Ah, batune drop ya padha wae. Anek iki ngedrop sak kabehe dhewe wisan. Iku wis elek merongos. Waduh. Aku kanca wae rawani kok kowe kendel. Aku nek ro iki mbok donek-nekke apa-apa ora nesu kok. Ayo. Aku gila wisan. Tur ya wong ki nek wis ngrumangsani apik. Heeh. Mbuh kok aku. Ayo. Ayo. Hey!
Aku seneng le joget. Aku seneng lemu joget ini kok kaya bal cetruk to. Alah. Ame dibeng kok melayu ki. Ngene iki kok ketoke ora ana bongkot pucuke yo ngene iki. Aku doyake kok melayu. Soale kulino buron, Mas. Yo. Wes. Rada rono le joget. Oh ya teges. Yu Prastiwi iki pancen bola-bali beberapa wayangan iki nakokke kowe, Dek. Den bagus ngasake isih ora to? Wis ora ono. Aku ya wis ngono wae. Piye? Jodoh lari lambemu mau muni piye? Kok yo wis ra. Awang yo ora tau ngetok barang kok. Mbane aku dadak kon ngeterke nang omahmu, kon goleki rak rekoso terus cukup laku wangsulan wis ora ono. Wis rampung wis. Bangane doyak, Mas. Jawaban ku sing penting yakin. Durun sithik-sithik nggo tukon banyu ngono ta kowe mean. Ora. Ku ninggali anak putu. Nah padha wae. Ya mangga. Ya. Sabda Tepuk tangan untuk Prosti. oplok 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 oplok. Nek oplok-oplok iki ngene. Oline sat. Kok oli sat ngapa? Apit kae klok wis ora tau di oli. Wah, matur sembah nuwun. Gene sik eksis. Wis minangkane apa sing dikersake Pak Lurah menghibur warga kelurahan Brosot. Ya, weh. Ya muga-muga srana guyon parikena sembrono. Waduh, kleru iki mau. Sinten? Sembur-sembur adas sing lara dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Ya. Ayo. Matur nuwun Pak Semaseana, matur nuwun Den Baguse. Ya. Terus ke dhisik critane ya Mak iya. Wis meh jam 1 enak. Ya, wah penak adil nyambut gawe ayo. Kari sedhela gara-gara terus engko ngrampungi lakon. Ayo tak derekke. Tansah marmaring sukma sinokmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumpena sumusa ping rasa jati